Mungkin kok moro-moro munggah rene iki. Lah, sampean kok moro-moro munggah rene sing nyelok sapa? Kula mbok pas muri kene, Mbah. Hah? Wonten pas muri kula kaliyan Abah Sunan. Lah kok terus moro-moro tekan kene sing nyelok sapa? Aku mlayu dhewe. Ngopo kok sampe mbok wangi mlayu-mlayu? Pengen ketemu Abah Anja. Tenange. Aslinya pengen petok aku apa pengen oleh sarung? Oleh sarung paling oleh duit. Sing oleh sarung karo duit kuwi bocah kudu berprestasi. Mbok iso pidato, ceramah, apa andan suarane bagus, apa maca Quran, lagune yo bagus, tajwidé bagus, selawatan lagune bagus, baru diparingi duit karo sarung. Nek gak bagus gak diparingi. Nggih. Paman namine sinten? Faiz. Ayo berdiri. Nah, latihan kendel ya. Es. Sekolah kelas berapa? Kelas 7. 7 MTS. Bisa mau gedene kok kelas 7. Lha nggih. Saman pondok napa mboten? Mboten. Kenapa apa kok mboten pondok? Kak Sido. Maksudnya gak Sido kita tahun berantana apa mondok? Enten. Sak jane. Jane. Rasido. Nggih. Jane pas kaya apa mondok nanti? No. Berjagung. Hah? Berjagung tuh. No, no berjagung. Kene apa kok Rasido? Bulat pikirane, Pak. Hah? Bulat. Pikirane bulat. Nggih. Lah sing marahi bulat ya apa sing marahi bulat? Wedi nek gak kerasan. Urung dijajal kok wedine ra kerasan ngono. Wis men nek bareng kelas 8 iki misalnya kelas 9 mondok kok ora aman. Insyaallah nggih. Tenang. Nggih. Ayo dijajal kanggo bapak ya mbek ibuke saiki disekseni karo wong akeh. Bapak kula kono mbah parkiran. Bapakmu apa kono parkiran? Jadi kesel nek bone parkiran. Berarti rangkum ana pengajian gelek ana parkiran kono. Lah nggih paling. Ambil sapa? Dewean. Lho. Ibuke zaman. Ibuke tidur. Berarti ora tekan ana pengajian iku. Mboten. Omah endi? Gaji. Oh gaji. Lah sampean rene karo sapa? Ayah kok. Ambil ayah tok. Lah saiki ayah sampean turu nang parkiran kono. Nggih. Lah kok nek kowe ilang piye? Ilang kon jalan meter ke Mbak Sunep. Sampean apane Mbak Sunep? Bestine. Makane rupamu kok mirip karo Mbak Sunep. Ra aku nek bestine Mbak Sunep. Eh, zaman cita-citanya sok pengen jadi apa jal? Seperti Habib Zaidan. Zaman pengen kau Habib Zaidan. Iya. Yeah. Saya kira no Habib Zaidan yang selawatan dia. Zaman yang isom kira no sopo. Iki. Iya lu. Iya. Sopo iki sopo jenenge? Iya Ridwan Asmi. Iso sama kira no iki. Insya Allah. Jajal dia, ayo jajal. Ayo. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampelaraden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yaqin. Masa ngono iki lek nglakone masa ngono. Mboten sih. Kula luwih hafal kalih Gus Aflaha. Ayo jajal to nek Gus Aflaha biyen nglakone. Kudu ana ngejer-ngejere wong ae. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim. Ayo jajal kirane. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yaqin. Ainul Yaqin. Bener weh, tapi suaramu kurang gede. Muhammad Ainul Yaqin. Nah terus. Sunan Muria Raden Sunan Bonang. Balani kok awal-awal nggih. Aneng, mosok Gus Aflaha kan bulan baleni ngono. Habib Zaidan yo ora bulan baleni. Ustaz Ridwan yo ora bulan baleni. Hah? Ayo langsung mulai tekan ndi? Sunan Gersik. Eh, baleni nek. Nggih, kula baleni. Wis santri iki lho. Aling mawon kula mboten ayo rada cepet baleni rada cepet. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yaqin, Sunan Bonang Maulana Mangudu. Lele kok Maulana medum-medum. Sunan Raja Dela. Sunan Bonang. Sunan Bonang Maulana Mangudu. Lele Mahdum. Sunan Bonang Maulana Mangudu. Maulana Mahdum. Maulana Mahdum. Ayo baleni. Maulana Mahdum Ibrahim. Sunan Bonang Maulana Mahdum Ibrahim. Bener. Lho bener dilengkapi. Sunan Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Sahid. Sunan Muria Raden Umar. Ini Umar Said jenenge. Lah nggih Mbah, lah nggih. Sunan Muria Raden Umar Said. Ngono lengkap Imam. Sunan Muria Raden Umar Said. Nah, bener. Sunan Kudus Jafar Sodik, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayat Tua. Nah, tepuk tangan, yes. Ayo, sarung ya. Nah, ayo, Sunan Giri namanya sinten? Muhammad Ainul Yaqin. Nah, Sunan Kudus namanya sinten? Jafar Sodik. Nah, Sunan Ngampel? Ngampel Raden Rahmat. Nah, pinter. Sarungnya cap apa? Sarung cap mangga. Ayo, kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya Avanza tahun 2024. Kalau tidak pakai sarung mangga gak bahaya, tak? Sampun nggih. Berarti sampean nyelonong ke kondungi nek ape pamer ngono kuwi to. Sangune pundi, Mbah? Lha lawang ngerti mau ngono tok kok njaluk sangu. Ayo saiki selawatan sing arep tiru Ustaz Ridwan Aswi. Selawatan opo, Mbah? Selawatan khas Ustaz Ridwan Aswi, ayo. Rahman ya Rahman. Ayo. Mboten apal kok. Ora apal ora tak iki dhuwit. Tong.
Ya wes tohirul kalbi tapi kudu sing dhuwur nadane ayo. Tohirul. Kurang dhuwur. Tohirul kalbi nakiyun zakirul lillah. Al-Mustafa Sufi usallah alaihillah. Ahlakuhu wa sifatuhu subhanallah sallah. Oke, gayane Gus Aflaha tenan kok. Ahlakuhu wa sifatuhu. Ayo terus. Ben wong delok. Habibil adam fatun naja ya Rasulullah ya Habibullah fatub lana al-haqul al-ud ya Rabbah. Ayo lagi maulaya salli wa sallim daiman abada. Ayo maulaya Allah kok timbekne maulaya salli wa sallim daiman abada ala bibiga khairil malki kun dirimi wa labibul ladibul jasafa apa? Susu apalan iki sekolah iku lho. Iso ngomong, Bah. Apa hubungane karo apalane sekolahmu? Lok, Bah. Mana sih? Nggih to. Iki sampeyan dikon dhuwur nadani. Lah iya, tapi Gus Aflaha yo gak ngono. Yo, mboten. Lah wis, matur suwun. Sangune pundi, Bu? Sangune iki pundi, Bah? Wis go dhuwit ana sing njaluk sangu lho iki apa? Iku kan 5000 gawe tembes tes. Nggih, tak tambahi 10.000. Iki 10.000. Ustaz Arido Rasmi gak mau ngimbungi ta? Sampeyan mumpung iso nirokne Rahman ya Rahman iso kuwi ditambahi 1.500.000 nggih Pak. Iya jajal tol. Mboten Pak, mboten apal kula. Pak. Rahman ya Rahman ayo. Rahman ya Rahman Sayyidani ya Rahman iso rasa dari Quran di malam kalbi Quran ya. Mboten apal Bang Bang nggih. Mboten apal. Lah iya wis nek apal ya sik ae. Ya wis. Eh, kurang dua Bah. Dua merah Bah. Mau Mbak Sopo mau bukan sih merah. Kuwi rondo. Berarti nak rondo dikasih dua nggih. Kayak istri keduanya Abah. Aduh. Dua toh Bah, dua. Ya astagfirullah. Ini tiga barang ini. Rasa cerewet. Dua. Wes. Kurang iki Bah nomor dua toh. Ora wes-wes iki nang. Wes, yo. Nah, sekolah sing pinter, mondok. Hah? Iya, iya. Ya mau kula mau saling kali kapan jenengan, tabrak banser terus gurgut. Aku ngerti ane wong ketangsan nggone wek ketep logati sampean iki, Mang. Saking pengene saling. Nggih. Mulane jahat. Hah? Mau kula sampe penangis, Pak. Wis saiki wis nangis. Ndi ndek kene-kene masyaallah. Aku ndak pamit nek nangis. Cuman saking pengennya ketemu apa ya? Terus kita berak banser. Nggak aku mau ngerti ya, nak bocah cilik mau berapa apa saling apa saling apa? Panjenengan geblak tenang, masuk geblak tenang. Ketangsang nopo nemet ora wari bang, sampai yang mau. Kalau sama mas saya mau dihukum ibu itu bah. Wei air mata buaya ki. Atau apa ngelak? Hah? Sampun nopo? Sampun di subscribe. Di. Berarti sampun saya ngambil apa ya? Nggih, tambah itu bah. Aku yo gak tega delok. Aku gak tega delok iki. Gorene kok duwe. Aku yo nangis kok gorene duwe. Iki duweku iki. Nek pinter wis aku ketemu Abah biar rasane. Lagi ya. Loh yo ngene iki. Tenang ta guys, Pak. Tapi aku ngerti tenan jane geblak tenan asli. Ini sembendol sing disembendol. Iki dhewe, Pak. Iki dhewe. Maksud tak bansare sing gendut dhewe. Saman-saman diapakno, Mang? Bisa dikene, Pak. Hah? Bisa dikene lho. Mosok sampe disodok ngono. Nggih. Padahal sampean karepe ape apa karepe? Saling. Pengen saling ambek apa? Nggih. Masyaallah. Entar tambahi, entar tambahi. Wes, wes nemen nang ojo nangis. Ganti guyu saiki. Sampeyan wis suwe pengen berdoa. Nggih. Biasa ndelok ning TikTok. Nggih. Biasa ndelok ning YouTube. Nggih. Wis subscribe. Sampun. Berarti wis suwe pengen berdoa. Sampun. Asline nek ketok apa pengen apa? Pengen sarung karo aku ne tambahi to, Pak. Wes rambut ae iki ndredeke iki lho. Ngene ape welas malah ra sido ngene. Enggak tambahi. Oh. Wes rasane nangis iki, wes. Ban seru senane nggih, Pak. Yo, engko tak senenane yo. Cendi. Iku lho bude. Ayo rene, ban seru rene. Ayo sampean rene. Ayo ban seru rene. Rene sampean. Ban seru rene kok besok nemu aku. Ayo maaf-maafan lho, maaf-maafan. Sing ndi Bu Cahya, ban seru sing ndi? Cuman kudu dhewe iku, Mbak. Dudu sing kuwi. Ban seru dibaris ke bangun. Dibaris ke? Nggih.
terus nek ketemu aku bapak nih. Kamu sih sokong, oh kamu jadi banser. Ya wes aku benci damaikan karo kamu. Sama yang ngono nek wayahe apa dikawal, gue apa ben aman. Sama nojo nyerondol nyerondol. Aku nyerondol para ibu ibu rondo, bahu kena kulo. Sama yang ngono, leh, apa apa kena disrondol ini salim siji siji kafe salim. Gak kuat nak apa kesel ngono lo. Makanya apa bukan berarti gak mau salim. Sangkingan aku nak kafe kafe salim yang kesel ngono lo nang. Ya, aman sabar ya. Wes kusam ini kayak lo, sing dirangkul sampai apa mek kamu tok. Lo, eh, sing pinter, nah ya. Eh, salim, pinter. Nggih, wis. Sing bokon moto sapa? Hah? Nek ngene nek. Ning ngene. Ayo fotono. Ayo. Ayo. Tetok ora. Ah, wis.